yatim iki wong yatim. Oh yatim. Ini mangga sembah nuwun Pak Prapto sampun kebareng asung panglipur kemantar Kang Harimin alhamdulillah. Ora ngono yo ora gayeng kok. Niki pripun nderekaken Kang Gareng nggih? Ya Kang Gareng. Nembang. Sapa? Dewe halo Cok. Niki kagem Kang Gareng saking dalem Tunggorejo. Nek spot iki anu, si rodok sigrak. Nah, spotnya sigro. Monggo. Oh ah. Kang Gareng kandharaken monggo. Tindak pangayun puji Sasana Suka. Yo. Dalu Kang Gareng. Nggih, wilujeng dalu Mas Kulub. Nggih, seger waras nggih sedaya warga. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Sing penting sehat niku Mas. Leres. Wong sehat ki larang regan. Nggih, kudu sehat, seger waras. Ana lho Mas sing awak sehat, kene gak waras. Stres ora mumet. BRI. Monggo nderekaken jenengan. Enggak. Napa keparengipun semoga kula tak nyobi anake sapa mawon. Anake sapa? Nggih, monggo. Ya Mas, anake sapa? Kok celuk napa Bonang? Nun Bonang. Didarno, kelingan? Ya. Ya. Tak lilane yen kowe lunga kawalingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni waktu kowe mulai malang larani ati ora gawa duit malah nginggol baji anake sapa kuwi anake sapa aku isin yen disawang tangga emo nyawang aku wis emo nampa apa ora kelingan janjiku semono omah gedhe